carane aprik ilingane nganggo irama penak. Bareng arep kok kaya ngentongi wong maling. Iya. Kaya aja kaya aja ngono. Garapan ya garapan lho, Mas. Aja ngono to, Cah. Aja kaya. Aku ki dudu mimin bocah wingi sore. Aku artis kondang. Oh. Iya artis kondang. Alah. Kok padake jaran neblek lho. Ora entuk nesu gah aku. Ana endi? Bintang tamu kok nesu ki piye? Kula mboten nesu. Niki soal harga diri nek niki. Harga diri saya dipertaruhkan. Nyes tenan lho, Lek. Kowe dadi garwa. Margo laran ning kupuk asmara. Gusti Allah rada rasare. Sapa kang nandur bakal ngunduh. Monggo bekakak lajeng dipun arak. Ya, piye? Nek saya kondang saya kuncara iki saiki wis disawang ketok menik-menik apik-apik sandangane ya sandangan sing top sing larang. Iya. Nganggo dinehi apa sliwir-sliwir barang. Ngono ya, Mak. Aja kaya nggak ingi. Apa? Nganggone mbok urut neng gulu malah ketekak nggak ingi. Oh jenenge rong mudeng kok. Nyen sewu nduk iki nderekke sapa to, Fri? Ki Sena Nugroho no kok. Kok iya apa iya? Lah nggih jelas Ki Sena Nugroho. Sik tak marke tenan. Soalnya nomor gue tak ilang wis tak hapus. Lah nyapa? Aku arep dalang kondang nek ora tau hubungan wis tak tinggalke kok. Lah aku ora kondang nek sok ngabarke sok ngaruhke ya kala mongso ra ketang rong sasi pisan paring dawuh ki tetep tak until-until. Nek ora tau ngejak ki lho nggo apa ngebak-ngebaki. Hubungan ki mbok dijelaske lek jenenge ora tau didhawuhi nderekke mayang ngono ki lho mate aku luputku nggon ngendi salahku nggon apa kurangku nggon piye lek dibutuhke ki ora banci tuwa kok sing enom ora babakan ngoten lho Pak Seno niku mbok nggih diklarifikasi engko ndak dikira kula panjenengan niku wonten sekat utawi wonten permasalahan menapa. Oh mboten Mbak, kula niku nganu lho nyaosi kamardikan kagem para sing nimbali kalian panjenengan. Nggih. Kula mboten menawi wonten ingkang nek kalian Mbak Mimin Mbak Apri langsung tak kasih nomor. Monggo nika dipun hubungi. Kula ngaten. Dadi kula sipate ora sampean melu kula duwite tak gawa mengke kula keke niku bukan saya. Oh, dadi mboten babakan masalah pribadi pengen ngersake kula terus kula tolak terus penjenengan. Mboten kula ora tau ngersake sampean nggo apa. Kadang kalau kan masalah pribadi dibawa ning pepanggungan ngono lho, ora ngono kira terus kemistrine ra entuk mergo rumangsa atine penggale iki ora renang penggale terus bapak ning panggung ra ya dedek ya terluka ra penak nang carane ngene kuwi. Dedek kaya ngono kuwi biyen kok dedek. Iya. Bingah sanget Mak Cangi. Dan mboten panggih kalian panjenengan. Sampean ya tambah kinclong kaya ngoten. Saiki bareng wis kondiang kaloka jan apa jenenge perawatan terus dadi pasyane priya niku pun mboten ketok. Napa saestu menika? Nggih, nyawang niku ya wis wedok ngoten. Pun bersinar ngoten nggih. Kowe badan karo Pak Seno wingi urung sepat badan to kowe bar bodo, urung salaman barang to? Dadi iki saiki ra apa-apa. Ya ora apa-apa wong njuk ngapura kowe ora kudu sasi sawal kok. Oh iya kok ya urung ketemu ket sasi poso jan aku dadi kaya ngene to ya. Pak Eno saagengipun kagungan kula. Piye Lek? Saageng nglepat kula kok kagungan kula. Jarene cilik. Monggo sak uci-uci kok. Saagengipun lepat kula nyuwun pangapunten Pak Seno. Sami-sami Mbak Apri. Jan sampean awake jan saya. Sembah nuwun. Anjir. Jajal kowe karo sing jek amatir. Sing bocah wingi sore wis kaya ngono. Wis kaya ngono sing karo seniore sing kulino ngrahapi kaya ngono padha kaya jajal. Bang, aja meri nek aku engko mendapatkan perlakuan yang lebih dari yang tadi. Sugeng dalu Pak Seno. Nggih. Menika Mbak Mimin kang sak menika sudah menjadi artis yang mengglobal. Wah, syukur nggih. Alhamdulillah. Sedaya lepat kula nyuwun pangapunten sinaosa dangu mboten panggih kalian panjenengan nanging raos ing manah kula kalian panjenengan menika pun mboten saged dipun pisahaken. Oh iya sampeyan. Kula nyuwun. Sekat. Napa gerah waja?
Napa ngersakaken lebih dari sekedar yang ciuman tadi? Mboten. Oh, Lho, Pak Eno kok kados wedi ngoten to? Mbak Mimin golek nggon liya aja ning kene. Oh, ning jero. Sapa sing ngomong meneh niki? Senengane nggih. Nggo, cipik. Aduh. Kok le? Lho. Kowe kok aja Kelakon. kelakon apa? Kelakon aku bakal ndek anak tos dalang kondang. Oh, mek diambung kok njur duwe anak iki lho. Lah kula iki kata ducali gombale kula iki meteng kok. Aku ducali sarungnya awakku langsung ngoplok merinding. Saking subure kahanane awakku. Kok metu anak ra nek ndase. Rumah saku. Oke piye ngarani? Piye? Nek ayune cetok ayu Apri. Heeh. Suarane hebat Apri. Nek nggo gawe peranakan apik Mimin. Ning sampean ki nek njaluk sun Pak Seno ki mbok ya dianu sik dimatke sik Piye? ben Pak Seno ki ora kesakitan. Lah ngapa? Lah iki jenggot urung mbok cukur kabeh kaya ngene tik. Sempat sakit hati aja munggah panggung mau. Lah nyapa? Wis kepontal-pontal golek dalan arep mlebu kangelan. Heeh. Aku sempat sakit hati. Piye? Sing dunekke kudu aku kok. Lah piye? Kowe. Lah dionekke piye to, Le? Lho sing cilik menik-menik ayu ki malah banci, nek sing dhuwur rada tuwa ki malah wedok asli. Sing endi kok sapa? Ibu neng kono kuwi lho sing menik-menik ki malah ki mau kamuflase malah banci kuwi. Sing dhuwur ki malah wedok asli ngono. Aku ya ora ngandel. Ngapa? Wis, sampean kok lumasa lara ati mergane napa? Dunekke wedok asli yo seneng no. Lah Lah nek kula seneng. Lah niku mesake adik kula no dunekke banci. aku ra piye-piye kok, Le. Lah ngapa? Nek aku nek kowe wedok asli ya ora ngandel. Lah ngapa? Mosok nek wedok asli nguyuh ngadeg, kok ya ora mungkin. Kok ngono kok, Le. Rumah Pri, aku. kowe ki nderek Pak Seno 2 tahun meh 3 tahun lho. Lah piye? Lah ya sithik-sithik saka ilmune Pak Seno ki ya kudu jikuk nek lanang apa wedok nek toyan nek pipis ki lungguh. Aja ngadeg. Dadi Aku pamrih wis ora ngadeg no saiki. Nulis tak nggo nulis. terus bentuke suki. Terus dibacutke Mbak. Mbak Tatin. Mbak Tatin kurang titike piok. Ya ora ngono. Terus jadwal kula padet tok sehari bisa 5 kali kok. Nek bengi wayangan. Ya Esuk blandong kayu. ngarit. Lho Pak karyaku ya tak agendakan kok lho. Apa nek terus dadi seniwati kondang paribasan dadi artis, dadi bintang tamu ning kono-kono terus nglirwakake kewajibane sebagai kodratnya seorang wanita. Wanita. Heeh. Iki nek arep ngomong wanita ki mbok ya peke kala menjengmu kuwi lho. Kok wanita kowe iki. Mewakili kaum wanita. Nah, sing bener ki ngono. Napa to, Bu? Alah, Lek, gulu ra bener. Gilane pri kok ngono kuwi. Ora nyilih ngene sing jane tok ora ya ora itu. Nyileh lho kowe iki. Pak Seno dedek terluka. As. Nang Aku kene butuh mata. Dene mata plotot ngono. Kula butuh perlindungan lho. Kula ora iso nglindungi sampean. Pri apa orang landung wong wedok ki? Lah ya ben kok ya. Ya pun kula butuh kehangatan. Lah iso ora iso. Kula wis karo sampean malah anyep kabeh awakku. Meriang. Priya kok ditawani kok ora gelem ki aneh ya. Jane mampu apa ora ya kok ditawani ora gelem ki? Lho priya sejati ki ngono kuwi tenan. Oh, ora gampang keplinduk rembug manis, Nah. ora gampang keplinduk pasur yang kan indah ya. Nah. Janis. Tetep rada tersinggung aku. Babakan napa? Nek jane mampu ora. Lah nek mboten aja dicoba kok ya nyanyi. Nek padha lanange ya ora mampu. Kowe iki padha lane apa ya? Dempet kelek lho kowe iki kok rumah saku. Streaming lho, Pri. Aja saru-saru. Iya. Mimi ini kondang dagelan ora tau saru ra trocoh. Terus Dagelan saru trocoh nggo brangkah apa omongan ra patut. Lu melakukannya langsung ra apa-apa malah. langsung iki. Lelampahan kangkang wuri Iki sing murah rega 300. Nek iki 6 yuta. Aku sing emas ora mung gelang, nek mung gelang kalung emas biasa. Aduh, apet banget. Wah edan ya. Lah rumah saku. Anu sangumik dhewe barang. Wah Pasti dhewe apa?
Pesindian bibut unggul tahan wereng tahan walang sangit kok ya engko nek ngantek anu niku kula asuransikan kok lambe kula niku kula asuransikan. Ayo kulinane nek girong ya tengah wengi. Kok girong tengah wengi pripun to? Nah sampean nek girong tengah wengi niku jam 1 jam 2 metu. Au. Ayo Le. Penyan mboten pengen foto kalian kula to Pak Seno. Foto ngapa? Nggih foto nggih napa nggih koleksi ngoten nek dikenalke iki lho tak singitke pirang-pirang sasi ra melu wayangan aku iki calon garwa kinasihku Nyi Seno Nugroho. Dipajang ning ruang tamu rek ya kadek cekli. Oh, cekli apa? Maras Radi Sobodayoh. Lah napa kula ki meden-medeni apa tolak balak apa pripun ya cantike kaya ngene kok ya rumangsaku nek wong lanang kok kabeh do gila karo aku. Cantike kaya ngene kaya kula ni ora tau weruh keseharian sampean. Pripun? Lah nek pasang foto neng sampean niku nek prei seminggu jenggote tukul bringose tukul. Leres niku. Niki nek ayu rak ming teng panggung. Iya. Nek teng griya niku rak ming seporotan ros sarungan tok niku. Walah. Ya kembali kodratnya kok ya. Yeah. Ayo nak bacotke ya ndok. Aku pok sliramu to. Sampean no. Hajat datan sajroning ati. Datan untur. Saya stop. Nyapa? Piye? Nek Apri mau kok garapane kok kaya biasa nek kok aku dibeda beneh karo padatan. Mantri. Kowe iki nyapa? Saiki padha padange. Nek neng negara hakim sing menentukan. Nek nang kene Neng wayang iki Pak Seno. Jane kabeh kanca-kanca warga laras iki isih gelem kanggonan aku apa ora? lah lah. Lah ku ngantu-antu ketemu warga laras ketemu Pak Seno pirang-pirang sasi. Tak ento-ento nganggo klambi anyar apa sarwa anyar. Kok aku ngrumangsani? Monggo Bapak Ibu ingkang badhe pirsa banci nesu nggih kados mekaten. Rasa melu-melu. Ya. Santai ngono lho, Bro. Kowe bocah iki sore. Iya, Le. Mudeng apa kowe? Ya sepurane ya. Sopo menang enom. Sayangku ngopo? Lho, nah halo. Kene. Aku ora njaluk dialembono. Nek kesangeten lho kanca-kanca warga laras nika. Kesangeten piye? Nek karo Apri dubes suarane Apri ilingane nganggo irama penak. Bareng arep kok kaya ngentongi wong maling. Iya. Kowe aja kaya aja ngono to. Garapan lho Mas. Aja ngono to, Cah. Aja kaya Aku ki dudu mimin bocah wingi sore. Aku artis kondang. Oh. Iya, artis kondang. Alah. Kok padake jaran neblek lho. Nek kira-kira ra gelem kagonan aku ora apa-apa. Wis Iya, mesake iki kudu jaran neblek ya iki teleke jaran. Ya Kesangeten lho karepmu piye? iramane iki sing on tempo, ono staccato. Nah, ndak darane aku ora ndedoyo, ndak darane sing den lempoh sing tek nganggo staccato. Dadi kudu tek Jadotan lah. Ngangge skat. Skatak. Staccato. Ora do, kowe jane SMKI. Ki lho. Ngapa aku SMKI. Aku ora lulus kok. Sekolah menengah khusus icik-icik. Oh, jadi lulusanmu ki mbok nggo ning Bang Sungai. Pengalaman. Wer ambiar. Ayo dibaleni. Nek ngantek iki gawe wirange mimin. Oh, do takon dosa. Ya. Padha lanange kok ya. Ora ujara kaul tak padeng omahmu. Nek nganti iki rusak, sing isin ora mung sampeyan. Nah, Aku nah. wong aku Jaga prajane Pak Seno lho. Lah, bener. Nggih, bolo. Cie bolo. Saker gentonge warga laras iki aku sing dipercaya. Aja banter-banter le ngebuki kene engko perot. Wong nesu bebas. Catatan sajroning ati. Datang sono merati. Keneke dimain kene ra main dipateni. Piye kurang beneran? On tempo. Dare nganggo Ditutuk bareng. dare nganggo tek-tek ngono. Ditutuk bareng. Do mangan sekolahan apa ora iki? Ijazahe sajake tuku iki sajake.
Iki engko mulai ra ono kelakon bensi dirombong yoga sak menit. Ora apa-apa pancen ku sing tak karepke. Walah min iki dak rumah saku. Mbok ngomong siji lan sijine to, Mas. Piye? Ayo. Sing apik nung matur sing apik. Mas Mantri, Bebek Heru, ayo ora ngadol bagus tok lho. Sing didol ki pakaryane ora ngadol bagus. Iya. Bagus esuk 5 ton ke 10 ton kas bagusmu luntur wisan. Ayo. Nah, aku kan alami. Aku sedot lemak ngono barang wegah kok. Jauh kok nyedot liyane. Sedot WC aku. Yo. Piye karepe? Sing penak nganggo irama. Dadi iki artis ora wong Gamelane piye? Dituthuk bareng. Ya. Dituthuk bareng, Co. Yo, masuk. Catetan sakjroning ati. Piye? Alah, piye? Kok Apa ya lambe satu mangkari samrang mong kandhani bocah kaya ngono. Mong ardo gege patiku. sing sabar kowe iki aja kakean muring. Gula jarekmu bedah, gula bradat. Sabar ki ana watese. Bejan kok Pak iso ngekeki pengadilan kanggo bocah-bocah iki apa ora? Lah ki kanca ki manut sampean kok. Kanggo kata-kata Sampean mau ngendika piye? Dituthuk bareng. duduk bar. Ha iki ra wis dituthuk bareng to iki mau. Suaraku ki reganono suaraku. Pira? Oh, ya pira? Reganono suaraku. Pira? Ya cek marang ya pira ya suaraku. Pira nek kok ngono nek tuwa ngono iki 20. Ah, kelarangan. Pira? Cendol dawet emang 500-an. Hargailah masa sama seniman. Iya. Mimin ora mau ngadol rupa, nek rupa kondang Mimin ki ayu. Ning intelektualitas, karya seninya yang dihargai. Oh. Aku mewakili wanita-wanita Indonesia yang menjaga keagungan, kesucian, kehormatan, harga diri, tetesan darah, keringat dan air mata. Mah deklamasi. Sing alus Mas, sing Sing penak. halus. Mbak Mimin ki dagelan intelek. Intelek. Artine intelek niku In napa? masuk teleki kotoran. Dadi kowe kebak kotoran lek. Aku sapi tengok, Nduk. Yo masuk. Cadatan sajroning ati. Nyes tenan iki. Datan luntur saya merah. Duh jagat wasesaning bador. Nyes tenan lho lek. Kowe dadi garwa. Margo laran ning kupuk asmara. Gusti Allah rada rasare. Sapa kang nandur bakal ngunduh. Siapa? Monggo bekakak lajeng dipun arak. Iringane iki. Saiki timbangane ngono, rak ya kualitas vokalku tidak bisa terekspor. Seragen. Nembung ki sing apik. Kanca-kanca warga laras. Tak contoni. Heeh. Rencang-rencang warga laras, kula nyuwun diiringi ingkang prayoga nggih, Mas-mas nggih. Coba nek nembung kowe piye? Sing nembung kowe piye? Nena. Yen liwat aku kelingan Atine kowe penak. biyen tak goleren. Yo genti Mbak Mimin yo. Aku kowe batu lisan. Warna abang ondo kasih sayang. Ora entuk nesu gah aku. Ana endi? Bintang tamu kok nesu ki piye? Kula mboten nesu. Niki soal harga diri nek niki. Harga diri saya dipertaruhkan. Saorane aku mbuh bener mbuh luput takane iki didhawuhi panitia. Iya. Neng MOU
MOU iki apa? Memorandum of Understanding. Waduh. Piye? Mimin nang kene iki dienggo penyemangat Pak Seno. Ngantek Mimin batalke Pak Seno lungkrah otot bebayune. Dadi Nek piye? ngantek Pak Seno ora semangat mayang mergo Dedek iki terluka terus mutung mulih. Apa dewani tanggung jawab? Kowe lah kowe kok cangut tasar nang ndi? Arep mulih engko nek entuk ampiran. Kowe wani mulih dhewe? Mani, pancen ku sing tak karepke. Lah kono nek garukan ki? Ora apa-apa wis kulino. Ya wis saiki sing penak. Sing nyuara kowe ae prirap. Kono kondange nek apri iki nggon swara Mimin nggon rupa. Muntir kaya ngono gak boleh. Tasnya enggal Pak. Mic-nya baru, tasnya baru. Kita yang di dalam ya underwear-nya ya baru kabeh. Kembar kok ora kembar Pak Suryane. Sak jero-jerone padha. Mboten kembar kowe ngaugi timen no aku. Wong wedok kok nganggo jitimen. Ora jitimen Lah. krokodil. Krokok. Ayo Mas sing penak Mas, nyambut gawe iki di live streaming lho. Tak karep pengen ngerti kualitasnya Mimin lho. Iya. Ya iki engko penak iki ya Mbak Apri ora penak. Ayo gak kowe. Gila nih. Totalitas kok. Totalitas jare nang nih. Nek brodol kabeh. Malah dilalak Mas Santoso tak dikasih sana. Sing kira ketok gagah ngono jebulane kok ngene. Lek repangku miduk, Lek. Nganti glegeken. Apa eneng ngakune atis kondang kok penitinan nih jare. Mula dol. Mbak Cut dalem gojek joget sik kok pas lungguh tak benake sik. Ndekno kaya ngono kok murine Artis. Lho, kula itu wong low profile kok. Tidak harus tampil glamor apa adanya. Lah, rung sida apa wis modal madul kok ngene iki. Ojo dibenake. Mas tolong sini jangan di close up ya Mas. Iya. Atas aja. Takutnya terjadi hal tidak diinginkan. gaya. Kowe nek ngerti-ngerti wentisku, lho. Ngerti liya-liyane, lho. Wentis kaya wentis wedhus kok. Ngantek do sing kesengsem ra malah nanti dadi nerangger-angger. Jenenge wong wedok iki selama bisa dilakukan sendiri aja perintah karo wong liya. Jadi pembantu itu tugasnya membantu nek laden bojo ya kudu tetep awake dhewe. Lah kowe sing mbok ladeni sapa? Ya Parma iki nggo simbole wong omah-omah ngono lho. Nek laden ning ladeni pembantune, apa-apa pembantune. Lah nek kok bojone pengen diladen pembantune entuk apa piye? Ra kira entuk to. Dadi luwih apike nek bojone dhewe sing ladeni. Sing ladeni. Wis kono dibenakke sih. Tolong jangan di close up ya Kakak. Takut nanti Pak Seno nanti langsung Langsung apa? Langsung pusing. Aku nek weruh ngono kuwi aku ki tak dadi tak. Ngati-ati engko perabote kecubles temiti. Bocor engko malah. Iya. Nggih. Nggih, ora bakal kecoblos omeng sak selang cilik. Iya.